Para hajaning setunggaling negari salah sunggalipun saged dipun pirsani saking toyo kegiataning warga masyarakating salah salebeting nyekapi kabetan panganipun. Salah sawene warga ingkang sampun ngeterpaken konsep mbangetaken lahan pekawisan kangge nyekapi kabetan pangan kolowau inggih menikau Winarto saking Karang Gawang Turis Sleman. Kangdipun mangetaken pekawisan tritisan lan pinggiring mergi Winarto mbangetaken kangge nindakaken usaha tani wiwit saking usaha budi toyo taneman perikanan inggih nggah ayam. Bab menika jumbuh kalian setunggaling program ingkang dipun mekaraken mangan apa sing ditandur, nandur apa sing dipangan. Kalawiyan ngeterpaken konsep mangan apa sing ditandur, nandur apa sing dipangan miturut Winarto, kabetahan pangan keluarga saged dipun cekapi piyambak wiwit saking karbohidrat, protein, enggo vitaminipun. Nartonganndaraken pilihih konsumsi janganan lan woh-wohan seger ing saktengahin keluarwarga kalebet Andaap. sago kupio ingkang nyota kedaka-tindaken, kanggeh ninglaken konsumsi keberagaman pangan ingkang sehat. Menawi warga masyarakat samami nindaken konsep nandur opo sing dipgan lan mangan opo sing ditandur, kedaulatan pangan lan swasmbada pangan sakit kawujud, wujud, ususannipun boten kumantung kaliangar Sanes. diwontenipun Kridho meiko kacawi asiri pun saged kang cengkappi kaetatan janganan keluarga. sisanipun ugi saged kangggi nambah ulu wektu ngngeti bilih mu mengatakanen pekawisan ingkang kados mekattan menika gadha kalenggan ingkang metok sangat, kangggih mujudaakan keluarga ingkang mandiring ing pangan. Pangacappipun warga ing sake wetengeni pun ugi nindaken keho meiko, Sego saged kawujud kemandirian pangan ing keluarga.